Nah. Ngopo? Kailu. Pun, Mas Da. Eh, wilu jengenjang, Mbak Yanti, Mbak Nikan, kalian Mbak Yoga. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, ini kok cuketan semeringah, semeringah. Bermaam bakso kok. Oh iya. Bakso ini piro genep lah jumlahnya. Limo. Limo. Keperuyuk. Ganjil. Keperuyukan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lain. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mbok dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Masuk. Oh, masuk. Nggih. Nek masuk ke keluar. Yongkosek. Lah kan keluar dan masuk toh. Yongkosek. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Gua ke keluar suka tempat wisata. Oh ya. Iki pikirane kuya kodho jorok-jorok makare keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan mau dhuwur kono lho Bukit Bego. Kumantosin dalu jroning ratri dronten kacarita amung sang Jiwang Pratangga pati jedhul saking Brang Wetan kalingan megasarta gunung-gunung marandhir ingkang bisa amerbawani jagat raya dipitantas sing kamantian dewasanena mawuta kawususa wanjine sing anjik goro-goro sukramangkara tumpak mendo tete kanapa somawra cita anggara ra kata buta maisor spati mintuno eka dwi tricatur ponco sat sapto asto nawadasa ungung didemat dening kawontenan nalika semanten ndadosaken goro-goro wonten ing alas ora rombo amukin Arya ngurmati wijil repat pono kawan kilurah Semar sanggyo poro putro putro katingal kilurah Petruk Kantrong bolong jugitan madari ngalas soro rombo naliko semanten medal telatah ngeksi gondo Jangan lupa
Dalu punika keparang dia mau catatan keparang marak sowan wonten ing laladan nggih menika tepatipun mapan wonten ing padukuhan Dengkeng kalurahan Wukirsari Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul . Alhamdulillah kandhe adicara merti dusun Petang Pedukuhan tahun menika ingkang kajibah ingkang minangka tuan rumah nggih menika Pak Dukuh Wantengkeng nggih matur sembah nuwun Pak Dukuh Nur Sidik kula waos sampun dipun serataken rincian adicara lan sekawan pedukan menika antawisipun wonten Dengkeng Karang Talun kalian Jatirjo lan ingkang pungkasan Karangasem nggih matur sembah nuwun. Nggih kula nyuwun pangapunten nek Petruk medale nembe yah keten iki nggih karang lakon menika kula wau. Kula wau limbukan kuwi pun diringkes. Diringkes-ringkes kaya ngapa tetep Petruk ora iso nek kon tepat waktu metu jam 1 mung mboten saged. Kula niku nek metu karep kula dhewe. Dadi arep goro-goro jam 3 menika mboten masalah. Dadi Petruk metu tergantung ingkang nanggap lan tergantung sikon waktu lan kondisi ya menika mangke sak menika sampun tabuh jam setunggal langkung 40 menit nah menika mangke goro-goro tuki jam kalih lajeng lakon sak jam tuki jam 3 malah keporo iso luweh ringkes melih malah keporo iso luweh molor meneh wektune mboten masalah iki goro-goro diukai le lagu-lagune matur sembah nuwun. No. Kula menika niroke gironganipun Pakde kula mboten ndayakan. Pakde Rustianto nek gerong tung tak inune inono. Sing sayo serukum ajan pokoke semangat tenan le gerong. Gotong royong nyambut gawe. Seriosa. Jadi kaya menjiwai, sangat menjiwai menika.
luar biasa. Apresiasi. Apresiasi. Angga, kula suwun Dik Mega ingkang anyelaki. Anyelaki. Mbak geret. Anyelaki. Iki suarane kaya suarane Mbak Anggi. Dadi iki muni keri anyelakmu jibles Mbak Anggi, sumpah sak telera manuh. Kula Mas Rone yo langsung pelengeng. Mulih konyate petukan ning gone Mas Sulis. Mulih teng pundi Mas? Kondur teng pundi to? Ayo ning Serpeng. Teng Telaga, hooh. Eh positif thinking sik kaya nek kula niku wis teng Telaga kalih Mbak Anggi to. Hooh. Sida ya ora ora sida berpikir positif. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ayo karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Yo mantan jenengan nek dalang yo nyontor. Ayo dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Mbok coba Mas. Ayo Mas Juang kae suarane apik mulane yo nganti berkibar. Suarane apik nek nyiwarane yo apik yakin. Kuwi mau bar kelangan HP. Ening ngisor ban jebule. Wah untung ora mobilnya ora mlaku, ah wis kriyes. Among enaki. Among enaki. Hati. Ayo kuwi wingi video call. Setengah video call dijak lunga mbokne, "Eh, biar aja dipangan." Neratakan batin setiamu. Bagi kanca-kanca ni dawahke srepek songong. Mas Roni mawon nek srepeng nek kula milih srepek Mas. Mboten mega. Tetap ana janjimu selendang biru. Nungguin ya. Kowe iki ora ngono kuwi to reng nono sing jantungan malah bahaya. Ora. Iki tak kaget kene iki juang blek. Apane, Ais? Eh, alhamdulillah tro mengiki milangkane pamundutan saka ngersani para warga. Tengkeng Wukir Sari Imogiri Bantul. Iya. Oh, alhamdulillah. Mengiki awake dhewe kelakon sowan ning Dengkek, Dengkeng. Ora, Dengkeng Wukir Sari Wonogiri. Hus. Imogiri yo. Heeh. Onigiri. Eh. Imogiri yo kuwi Wonogiri. Heeh. Imogiri. Ah iya. Bantul to. Ah iya. Wah acarane merti dusun wah yo jan kepenak tenan iki lahane nggo. Nggo wayangan. Ha iya.
dasare penontone lenggah kabeh sing teng delajik ming wiyaga ae. Ayo wis karangane dhewe-dhewe. Ayo. Mulane kuwi ya. Ana pamundutan apa, Tru? Ana. Ya iki. Nguripke sing klasik-klasik, aku arep nyondro jaman. Weh, kiamat. Waduh. Iki ngandakke kanan saiki. Apa we? Ya iki aku dirumbah mantep. Suwargi. Wah, gambuh le. Gambuh. Iya. Gambuh walang. Waduh, gambuh walang. Ngendemi dapurmu kuwi ora. Ya ora kasar-kasar ta, Truk. Nganti kaya cangkemmu kuwi malah nyangkem-nyangkem gitu. Ya kasar aku tergantung lawan. Jare aku ki prinsipku menerapkan prinsipe Mbak Yuku Titrot. Iya. Nek lawane halus aku ya halus. Ya ning nek lawane berdigasan ya aku ya berdigasan. Iki sing jeneng ngebai ngene iki. Ah iya. Mulane kuwi. Zamane zamane ta. Zaman edan. Iya, mulane kuwi saiki ki zamane edan wisana. Oh, mulane iki kudu sing ati-ati tenan mergo nek zaman iki ora waspada. Iya. Mengko iso ora prayoga kedadeane. Iya. Utawa ana sing mestani zaman kala bendu. Heeh. Mulane gambuhe zamane kala bendu. Ngisor dhuwur keker padha patu. Ora ketok iki piyai apa maling. Ilang kamanungsanipun ana wiyaga mangan sinden. Wis saiki ngono ta ana. Ning wonge ora mangkat sayange. Ayo mulai. Gendara dipangan harus ngedram. Mulane iku. Aku ya iso. Ayo. Ya iso nek ning gambuh wae kecil. Lah iya. Iki soal kahanan saiki. Ya iki ora nyemoni sapa-sapa. Ya. Jamane saya kisro. Jare nulung jebulane wayuh. Sapa? Bronjang. Ayo rek arep nulung ning jane ya nek kon mangan ya doyan. Mong kepencut saka ayu ning lair. Sopo sing ayu? Ni. Eman-eman pinter tutur. Bakale kelangan dram. Ora ana gambuh kok nglegenam, ora ana gambuh iki sing nglegena. Bakale kelangan pamor. Oh ya. Aku ya iso. Oh iya. Kene rungokke. Mergo kowe iki kondang ora ngerti gendhing. Mbah sing ngomong sapa? Aku bonang penerus mbolongke bonang kok Pak. Ayo karang kowe iki jan penyuka pria kok. Wis. Pokoke kowe ayo aku nyate ning karang masa iki weruh kerupuk bolong. Ha iki mesti ulah semplok iki. Kaya ngene iki. Ayo tenan. Oh. Imane saya letel. Wiyaga. Jebul dos lingga. Ora eling pengarepe alim-alim wae. Uta plecet ora wurus. Gondal gandul pamer kon sekwen. Aku sengit tanggerane mu saru-saru. Eh, iki ora saru, iki tenanan ne. Realita. Iki realita. Ngono. Wis ana contone. Kuwi. Koko Prabu Kresna. Karo iki lho, sik to. Iki to. Sik tak gerate, Mas. Sorry. Ha iki lho iki, lho iki. Sing wonge ra mangkat dadi ya meng iso nuduke fotone tok. Ha iya.
Ayo ya ngelakasi itu tembangan kegendingan. Oh, dodolanan. Ayo. Mulane dadi yoga kuwi pamero konsekuensi. Ayo konsisten. Ayo. Aja tegel karo nggone kancane dhewe ya. Lah ta buri. Buri-buri kok resiko senengane ora. Iya. Senengane ora. Diwarangi. Ayo Mbak. Mbak sapa iki? Ayo. Saking Bapak Suratno Bekasi ngersaken pepeling apa ya? Sampun transfer 100 alhamdulillah. Ayo alhamdulillah. Kima wes, wow kembang rawe, walau saking Pak Suharno dering pun pinangkani. Iya, kubukas meroyo durung, kubukas meroyo durung. Iya, iki gandeng begini ki ono sing kesel. Nah. Iki leh kumayang tak gawe senyante mungkin boya. Aku seneng kok gara-gara Wiyoga tapi sindan sing kesel ki, itu kumayang saya ngelombo, terus mengko tak ganti Wiramane Wirama Yojo tung delep. Aku seneng kok ngujo wong ngono kuwi nang. Iya. Mulane kuwi ben arep sepira le kuat. Iya. Niki wae umpun. Capeng gunung pun ya pun sedaya sing dereng kepapa gubuk asmara kalian pepeling heeh koyo ngaturke sing klasik-klasik gending-gending bangsa jineman. Ayo iki ya kanggo menghidupkan suasana heeh iya ana Mbak Yoga karo Mbak Yanti mbo ya karo ana Mbak Niken mbo ya telune men ngadeg sisan. Oh iya. Ora apa-apa. Iki mau wis ana sing ngrasani kok. Sapa? Mbak Yanti iki kenekne iki tak apa rambutnya dipisah ngene ta terus diklembrehke ning nggon kene iki. Heeh. Kimpul iki karo aku. Kelu. Yanti kelu. Kaya Niken Salindri. Tapi suwi mau kimpul. Apa? Seleramu ki pol bah langsung mikir tak sawu tak delikke mau sangka jengkelku ayo andane iki sapa-sapa arep diarah kok heeh tegel-tegele ki tak buka sisan ning kene malah iki ngene kowe Mas Juang kene aja lenang ngono wis tambat wingi-wingi ngono kuwi yakin sumpah aku krungu dhewe aku diomongi dhewe karo kimpul. Nah ya wis ben apa yoga ki. Ora ngono lho, aku ki ora pengen. Aku ki ora pengen wiyagaku ki dadi generasi pelangi ki aja ngasih. Engko nek setengah mayang di kaya kaum Nabi Lut dibalik panggunge terus diudani gamelan, lha ora lara. Monggo sing berbuat ming wong siji, ya sing entuk kabeh. Lah kan aneh. Iya. Aku kowe iso muni ngono kuwi to Mas Kimpul. Kae lho le lambene apik bentukane. Yakin kuwi le ngomongne kuwi omong ning aku dhewe pas nyate kae. Mbasan teko wonge ya guru mesam-mesem kae. Ha iya. Aku ya ora menyangka nek Kimpul kuwi ambegane kaya ngono. Ha ya ora masalah. Malah Kimpul kuwi wis ora usah tak mengke ngene ngisor panggung wae. Oh iya. Iki soalnya udah segmen ngelek-elek Kimpul. Iya. Ada Mbak Yoga, Mbak Yanti, Mbak Niken, Kapureh. Jumeneng kersane pun menjumeneng akan. Oh iya. Ayo Mas, kanca-kanca dicepati kersane jumeneng. Thank you.
Ngopo? Kailu. Pun, Mas Da. Eh, wilu cengenjang, Mbak Yanti, Mbak Nikan, kalian Mbak Yoga. Yeay. Yeay. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, ini kok duketan semeringah, semeringah. Bermaam bakso kok. Oh iya. Bakso ini piro genep lah jumlahnya. Limo. Oh, limo. Keperuyuk. Ganjil. Keperuyukan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Lain. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mboten dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih, niki napa? Napa-napa kersa ta? Iki anu Mbak Niken. Nggih. Iki mau ana gubuk asmara. Ning aja meri kandeng sampeyane mok 50. Dadi iki tak pasrahke Mega mengko uman 5000. Dadi ora masalah. Dadi mengko aja do meri dhewe-dhewe iki 50 tak keke Mega engko men nyelawe-nyelawe nyepuluh-nyepuluh ngono. Ha iya. Isuk-isukan kok murah iki lho. Iki nek aku takon ngenyang dhuwur mesti ya ora diangkati. Mergo dadak tuku ya makhluk. Iki ana. Apa kuwi? Ora, ora sida. Ayo, ayo nyen liwat ayo. Langsung seragenke Mas Kimpul. Nggih. Langsung Mas Kimpul. Pripun Mbak Yanti? Pripun? Lah kok pripun kula? Napa nek sik kepripun? Iki lagune iki lho. Oh. Tingkat
Masuk. Oh, masuk. Nggih. Okay. Nek masuk ge keluar. Nek masuk. Yang kosek. Lah kan keluar dan masuk toh. Yang kosek. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Urung rampung. Gua ke keluar saka tempat wisata. Gua ya. Iki iki pikirane kaya kodho jorok-jorok makare keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan lho mundur kono lho bukit bego kae mau lho. Jangan sampai belum masuk sudah keluar. Heh. Kuwi jenenge rasido, rasido piknik. Rasido, rasido piknik. Rasido piknik, rasido mlebu wisata, rasido. Tuh bikin lho. Tak tuh, tak tuh ki sing duelek-elek kuwi pikirane. Nah aku mau positif, stay positif. Oh iya. Catatan sajroning ati. Janji enggak tung gentak gentung. Iya. Arep dicatet ora? Catet to. Oh iya. Dicatet nek lali. Anu gula seprapat. Iya, catetan. Catetan sajane. Wis lunas sing ngrasake pamrutan apa sing pam de apa sing ngrasake kubu kasmara. Ayo. Ayo karang sinden-sinden kuwi wis terlatih ya. Iya, ya mung wis durung rabi kabeh. Sing kurung rabi mung loro. Wah iya. Sing siji wis ora mangkat. Iya. Ora masalah. Iya. Mas Roni ya mung kur iso gigit jari ya iya ngger kuwi ra mangkat ha iya mulane kowe karang separuh hatine dhek kuwi reng ha iya ha
aku saiki paham apa sing apa jadi pati kak ireng putih ayo sing ireng kuwi Mas Roni sing putih kuwi Mbak Anggi ngecek ya asem telek cecak jane ora yo kuwi filosofis kuwi temu ireng karo temu putih ayo engko digabung karo temu giring terus digiring kok akhirnya temu lawak iya eneng jadi pati kuwi bersenang-senang karo Anggi tentunya aja langsung diri cari-cari karo mamae Jodi ayo ora masalah kuwi Mas Juang ki nek mayang suarane apik iya nang nek nyuarani yo sakit manah kula man ayo ora masalah mulane kowe iya ki mau ana sing ngersakne apa ha iki mau kan kadung tresna iya kadung tresna iki mau rung dipinangkani pas apa gandrungan sumintan edan iya langsung sinuwun Baladewa aku ndelok wah aku ku ndelok limbuhan lho reng iya ta wah doleran ora aku si sapa kae mau cangek karo ayo pokoke kae langsung mlayu gede si sapa bojone sing lenang kae wis pokoke kae jari kecer lawer waduh aku ya nguyakno aku ya ayo bagi jan glidik ora kowe mau wis gandeng wektune ya mepet ya sepurane kanggo para bintang tamu wae iya aku setengah framen rindu wengi terus apa jenenge keamanane teko bubar corona wis ora ana corona kok wis ana ayo mulane nah nganti Mas Sulis ki trauma bayangan aneng ngeleri ana dhisik age seritinan wis ngono kuwi wis grutu dibubarke rang ha ya karang ya wis hah naudu billahi min dalik dohno sing adoh muga-muga ora ana plahara kuwi udan ana ora ana musibah sing kaya ngono-ngono kuwi meneh heeh wah jan nyusahke tenan kuwi ha iya seniman-seniman do ora diungel ha iya bingung ngarep ngapa akhirnya main ngedali wayang ayo pokoknya kita reng ayo zaman ini lho ngedali wayang ini mangsane tahun rong yang belum ini iya terus sing genah pasti bisa benek poso wah mau ngadul wayang apa-apa murah ya pun ya iya mereka nara gue butuhan gitu tapi rada duit wayang itu di kafe iya nak bos wayang bos entek pekarangan iya pekarangan bos entek ngedol anu se apa kebon iya gue kebon bos entek di dalam kafe ngedol apa pakan gue ditebas ke iya nah, pakannya orang nek bos ora isonan drop apa nek akhirnya apa sawah sing diono pakan gue mau didol iya sawah entek ngedol omah iya om entek urip neng isor jembatan gelendengan iya gak nyanyi rasanya air mataku ngono kaya kowe nek krasa nguyu gek nguyu wae aja timpet. Kena ora sak kok petit-petiti. Ayo. Ngempet kaya wong ngempet apa? Ayo. Ora masalah. Heeh. Kadung tresna wonten Butia kajengipun minangkani wo ya ajenge disendikani wo ya konjumeneng aja ben jumeneng ayo Mas kanca-kanca seperti aja seperti ora
Selamat pagi, Bu Tia. Selamat pagi juga, Mas Da. Wah, jeneng. Abiar. Apane? Apane? Wis apa-apa. Ayo. Isih awas sok esuk. Dasare angkine kuning seragam kabeh. Seragame ijo wah, jeneng. Aja turut kandang. Kaya suket nek ijo. Makane aja turut kandang. Enggak didilat sapi, kok ya. Udah dikayemi. Padake suket. Sukete kaya ngene-ngene iki sapine ya ya apa? Ya wis. Ya kaya ngono-ngono. Eh sapa? Kaya ngono-ngono kuwi sing do. Beten. Waduh. Beten padake sapi. Iki mbok bedun. Oh iya. Minangkane kadung tresna. Langsung kemawon pon esuk. Bawani mawon. Lho, esuk awake kula teseh sahid. Oh iya. Santai mawon, bar iki sono lewung dan sebagainya. Iya. Langsung mawon aku rada rapal. Oh ya wis ora apa-apa. Kok ora tau mu. Ora ya, Mas. Yo nganggo pemanasan sik apa to gerakan apa to. Tek wundu. Yung. Lamat was kan tenate jenne yen bo tempone kirang nopo boten sampun kepenak. Oh iya. Musik Mas Roni, musik Mas. Ate kesusu bang kok. Tangane aja kemitir-kitir sih Mas. Santai wae Mas. Oh wae. Sapa kuwi? Mas Roni. Santai wae. Oh beten, beten iki santai-santai aja. Oh iya. Iya. Bacaan ni serwa asri Yeah.
Iki sing semangat sindene. Aku ndak tegas kabeh. Tegas ah. Ngapunten nggih Mas Da. Hah? Dangu mboten munggah dadi lali. Wah ya wajar kowe iki mau meh lali ya ya. Wah iki ndelalah aku nggawa naskah iki jebule ora sesuai karo wayang sing wis dicepakke iki. Waduh aku untung nggon HP ana catetane tadi. Nggerareng anu iki apa no? Ya kalau kalau iki dibuka ngono lho. Oh, mesti kula buka terus. Ya mangga. Bacan ni terus nggih Bu Tia, mugi-mugi katampi kinarep ya Bang Lip. Ur, ayo cari Mbak Waluyo ngono ya. Iya. Ajen ya karang, ayo sinten serba bisa, Bu ya. Bisa serba, Bu ya. Ora jajo-jajo kowe urung nembang. Setengah telu ya ben wong jam kuwi mlaku. Minggu. Ya ben brang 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 brang. Ayo. Iki sana pepeling urung dipinangkane. Oh iya. Iki megane wis transfer, ora ngeluh kowe. Ayo wis kan dipinangkane berjuang itu. Oh iya. Sapa? Mbak Saras karo Mega. Oh iya, men pinangkane wis. Heeh. Ayo meneh, heeh. Men ngajak. Wah ya wis langsung bae tak tung tak lurung ngono ya. Tak genake kok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yeah.
matur sembah nuwun. Nah, ayo do budal. Ya, heeh, saurunge budal sowan sang penemban madu lanceng, madu bronto. Nang penemban madu bronto awake dhewe kirim patekase. Oh iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri perpunden dalang satmas mantara waluri iki seno nugroho al-Fatihah. Ayo budal ayo. Ya tlangeneng kalanggana kelar wandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorote tanpa adang. Kasoran pacaring para nameng kekono dasaring mangsa katiko. Ing tan kawuso rikala semanten. Sang Hyang Panapana kawan sampun rampet anggenya gegojekan madening lor ora rombo nalika semanten dumanti wonten sak madening pertapan ngringin putih candrane tuncong tratepang pintu kumbang yang ngacap ring tawang susu angin nanti konek yang kali yang kanggung maksimi ber sukma sinuk maya minah yang sepi wong ketatak nawi pun sang petari turgo dadi kaget sang lesmono mantra kumara wa kita Pandhawa tata katiwi saya pinriyang sasara maruta pawana pono makono ong ong samirono lan marayang wisikan magulingan limo ong